Kangen ku tanpa upama mring sliramu kang dadi telenging ati wis lawas anggonku nunggu sliramu tansang ledo ngelingana rikala dina pungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terusing batin piranganipun para tamu bilih kepareng kundur tebi saking raos panundung keluarga namu saged ndherekaken sugeng kundur mugi kundur panjenengan tanpa nggih bringga bayaning marga pinanggih kalian keluarga kanthi swasana ngaremenaken sumangga setunggal lelagon kangen. Thank you.
Setelepon, setelepon. Nyendikani dawuh sembun pun binangkani dibinangkani resepsi jal mekmu C apik dawuh mesa ya sumeh goyang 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 saja arep mondot Mas. Mbak kudu girong nek kuwi. Piye? Wong sambat nek kuwi. Lah panas tenan kok. Padha. Lah ya sing apik ya. Panas tenan padha karo kahanane atiku lho, Mas. He? Wah, lah iki. Iki kepiye terusan? Aku lali. Sinten. Kepiye to? Sing bener to. Yo. Ya. Sinten iku langkah pojok ndelik ana muri ngamengon sajake
goyang guyu saja arep mundet mundet lagu ya pun Urung. Ya digongke nek lagu iki kok jur. oh ya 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 Sinten, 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 niku langga pojok pilih ana buri mingamengo sajae sekar ngambar arom ngebaki taman sari amame prono satu karyola jareng driyo Peksi ngaceng kembang ambrangangang nimbrang suwang sono endah mulya ayo sowan niki piyai-piyai saka grubukan Purwodadi nggih Ya, termasuk Mas Tejo niki Mas Tejo lho niki ingkang ngagem oh iya halo Mas Tejo Purwodadi kok eneng Tejo Tejo kursi yo ora lir tamaning prohab sari talagon tubuh kebarakatur kunjuk wonten kesah panjenengan monggo kasekejap mangke dipun kepareng ngerahapi ngresepi pasugatan iya kene nduk ya minggah mriki napa minggah mriki Mboten, Pak.
Mbak Irma muga-muga guyub rukun kaya Rara Mendut Prana Citra. Lah iya. Sampun pikantuk unjukan dereng, Mas. Monggo lho, Mas. Napa siang? Mbok yo ora. Wah, mboten to. Le buka mengko ngono. Iki apa? Apa to, Citra gegremet. Aja sumalang ing ati nganti rina tan ginggang sarikmo wis saja manguna mundi ing Brang wetan wasaton yang surya. Monggo kunjuk wontenipun Bapak Ibu, ginipun kepareng ngresepi Grahapi Pasugatan kanthi baing kamardikan sinareng putra Rahayu Entertain. Kelapa muda saumpama leganana saku bisa lakona kaya tahena tan anda Mbok kula tak ngrasake salim kalih Weh, lah ya salamono lah mbok ya suwe ora apa-apa. tok wis ndredeg-ndredeg gemeter. Lah iya ketemu piyayi bagus kok ya mongko. Iya ngalah. Walah kok Kepiye? kemeringet kok. Lah ya karang-karep ijab kok ya kula tampi. Saya terima nikahnya kan ngono iku. Kula Wis hafal tampi nimpahnya. tim. Wis hafal ta, Mas? Kabulnya sudah hafal. Oke, Mau pakai bahasa apa, Mas? Bahasa Indonesia. Oh yo pokoke basa Inggris nek yo keseleo. Kok nek bahasa Inggris pripun kok? Wah, kuwi ora damang ya. Aja sumalang ing ati nganti rina nan ginggang sarikmo Saja muni ing brang wetan wasaton yang surya. Putra Rahayu. Matur ko menika langamipun Roro Jarwo tereta tereta wiji lengang kosong
pateng kalep biarca yane rumah saku utangku wis tak sahur kok sing nglirak-nglirik. Wo wancirat larut swara angin sumripit mitit koyong gegerit mana ingkang nandang wuyung ketaman loro asmara koncoku penyanyi nang ngendi Bas Borong wis ngelang-elongke kelang seprapat kelang 300 kan hati-hati lho Pak Jumat mungkin ngunjuk bakso ora yo aja semelang duku sumo wilangan songolan kalih mugi welas mreng setunggal lagon kinarya miyak spining swasana kunjuk wonten ngesem panjenengan semangga sugeng dahar sugeng unjuk inggih kanthi prayogi sinareng kanca-kanca seta dan elektron. Mongkan
neng pinggiring kali oyo dowong ayu amaku dedonga muga-muga enjang bali taen tendi neng pinggiring kali. Saben aku nunggu mong arep tekamu kumriji ing banyu kali anambai kegesing hati. Kunjuk tersanipun Bapak Ibu sagung para lenggas bisa malih keluarga ngaturaken ageng pamatur nuwun awit saking rawuhipun wonten kirangipun nggih dipun kepareng nampi rawuh panjenengan inggih nglenggana jejering titah ingkang tebing samukawis sinasa nggih dipun kagungan gati rinantam rinancang sates wekdal kanthi titi miwah permati namung dumuginipun tata kawontenanipun kados mekaten jejering titah tampung pasrah sumarah dhateng purbaning rat Allahu Subhanahu wa ta'ala. Wondene sih kadarman miwah lumintuning darmastuti panjenengan kersa rawuh pinaka cena paringipun donga pamuji badhe dhawuhipun calon putra temanten sarimbit Bagus Robi Ardiansah atmaja saking panjenenganipun kadang kula Mas Slamet sarimbit garwa ingkang badhe dhawuh kaliana Ahayu Sri Rahayu atmaja putri panjenenganipun Bapak Giyono Ibu Tukirah katuraken ageng pamatur nuwun. Mugi lekas wekasing gati calon putra temanten ginipun kepareng badhe lelumban wonten ing madyaning gesang brayan tansah manggih keluarga ingkang bagya mulya. Sinaring kanca-kanca ginipun kepareng suka parisuka nglajengaken lagu lelagon kunjuk wonten ngesa panjenengan. Neng pinggiring kali oyo dowong ayu awanku dedonga muga-muga enggal bali taen tendi neng pinggiring kali. Lenggah satata eco piwas keco kedipun kepareng kersepi pasugatan daran sebesar malih wonten kirangipun saking keluarga kadang kula Raka Mas Slamet sarimbit Mbak Yu kedipun kepareng nampi rawuh panjenengan jumadong nyuwun pangapuntenipun saking papan palenggan ingkang kirang mapan tanggapan ingkang kirang sopan bebilih pasugatan ingkang kagalih kirang lumayan sedaya krana kawontenan jumadong nyuwun pangapuntenipun. Kanca-kanca nglajengaken nggih dipun kepareng suka parisuka krana menika ugi taksih nengga kanca-kanca penyanyi ingkang dereng sowan ngantos wekdal menika. Ingkang sampun nyenuk wit wau yo neruske nggone caos lelagon sliramu maju kene.
Iki Gumun. gumun ngopo? Mergo aku teko sithik dhewe. Oh lah iya. Teko kene jam piro 1:30. 1:30. Aku karang leku ngaseni janjane 11:30. Ngaseni napa niku? Ngaseni nyanyi. Iki sowan ning daleme Mas Slamet. Iki mesti sliramu ya tepung wong karang tangga dhewe. Niku kagungan kersa napa kok? Iki mantu. Oh. Nggih to. Mantu Mas Slamet. Mantu anake Mas Slamet. Ha nggih. Iki barenganku sekolah. Iki pundi? Loro-lorone. Kira mantene. Mas Slamet kae barengan nang SMA. Terus Rencang berarti. nek si Mbak Sumarni kuwi wit SD, TK. Aku TK ning kono ora. Ning kono PAUD. Biyen wis ana PAUD apa kok? Yen yo ngeneng. Aku jan manut kono malah jegleng-jegleng. Heeh, kanca SD nganti tekan SMA bareng. Terus garwane kae kanca SMA bareng. Lha iya. Kaya aku karo kowe bareng. Nggih. Iki jenengan nggih anu napa? Elektronik niki. Itu harga persahabatan. Harga persahabatan melawan Mas Bules. Ya, mulane anggere muni teko kari catut 50. Seprapat. Ayo, saya medun saya entek niate engko awake dhewe saka kene mulai nyunggi tangan. Wudu. Wassalam. Lah ya ora apa-apa karang nene sedulur. Karang Iki persahabatan. tinengganan panjenengane Mas Sunar. Nggih, Sarimbit. saking Temanggung. Iya, adoh-adoh karang sedulur. Kayak iki perias. Iki sapa sik melu baris? Ele mlaku ki metu kene kok melu baris ning kono. Timbang baris kok gek kene gabung. Metu mburi. Monggo, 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 monggo. Monggo Mansur Haji. Ya, nah. Aku pengen ndawak kaya ngono kuwi. Jenengan kuwi Lho iya. mboten wangun lho kok. Lho kok ora wangun kepiye? Maksudku ki ringkes ngono lho. Apa-apa ora rowo ngene iki. Diet. Siramu ki ya cilikno awake. Ah, mboten. Paling ora kena ngangin ben kabur. Ya, seliramu ngaturke lagu apa? Ingkang alusan rumiyin. Ya, sing alusan. Nggo iki terus Mbak Ika melu nyanyi. Ojo. Lho, bubar kepiye ora aja semelang. Paling ora ya salone iki iso Mumbul-mumbul. Salon wis taleni ya mumbul-mumbul. Ya. Lagune iki sane apa? ngopo ngaki. No request apa ini? Ya. Mbak sing trasut
ngiras pantes ya kok. Ngiras pantes among tamu. Iya jenenge nang ngene tangga dhewe pancen ngono kuwi. Oh, lha nggih, Pak. Nggih. Terus engko nyambi nyugokke geni mburi. Iya. Iki arep nyanyi apa arep rewang? Lah ya nyanyi nyambi rewang jenenge nang ngene tangga. Oh, lha nggih. Iya. Mas Suraji iki senadyan tamu ya nyambi manggake. Wong kenal. Pokoke ampun kondur riyen. Iya, nek urung nyanyi ya ta. Nyanyi sik ya. Paling ora ya 5 lagu. Golek jajan yo tambah. Wah, ora kulino. Nanging Nanging ya rampung. Ling apa? Niki lho, Mas Suraji. Oh. Mungkin ndak selak kondur. Aja tak susu-susu ya. Bu, kok glindinge sik loro. Alah, Alah engko terus tak gemeni. Bu, Rok. Kok ajeng nambah glindinge tok angsal mboten kok. Ora apa-apa nek ming kleru nene besan ki ora ngopo-ngopo. Lho penyanyi, iki mau wis nyenuk nang ngene besan mulo yamene tekan kene. Malah entuk pindho. Oh, lah ya mesti ya wis ingon kowe. Mbah, barang-barang. Ingon. Neng kono seragame beda terus mlayu. Ah, bocah. Kok Mas Raja ajeng tambah. Lho ini aturan nyanyi. Glindinge tok. Tambah wae. Bar iki pokoke iya. Mas Raji. Disiapke lagune. Bar niki pokoke langsung. Sekuntum mawar merah. Wek pon mboten. Mboten usum. Nanging ya
joget nggih diaturi. Pas pun. Iya, diaturi.